Soko adoh paran iki yo. Ayo. Anake gembok. Ayo ayo.
yo genti kancane yo saka adoh paran kiai luar negara. Ayo kalem eleh tukang kendange rada pelok. Ayo le. Oh. Asam gede. Ele. Ayo.
Ayo. Kalem kalem. Iki barang ale. Bujang kano. Ayo. Hoi. Oh, ya. Hop. Ya. Oh ya. Hop. Oi, ya. Oi. Yo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh. Kalem. Hoi. Hayah. Ayo. Ditata le. Hayo. Ho. Yo. Oh ya. Oh. Ganti citae saka pucuk iki. Ayo.
Ya lah Mas Bang, Mas Bang. Lungguh pisan ya ya blacut. Cik. Gimana sih? Air. Gimana sih goblok lu? Lah aku ki ora ning ngono, lah aku ki sik lungguh mablek. Lah kok malah bablas. Makanya kalau duduk itu dilihat pakai mata dong, gimana sih? Lah kan aku enggak langsung gini. Aku kan langsung gini. Aduh. Aku enggak lihat ngisor kok. Aduh, tempat duduknya kecil. Iya tahu. Makanya itu. Oh, Nanti kamu keroken. iya ini guluku keroken. Wong ini nunggu gitu pakai motor iso. Iya iya, iso. Oh, Aku ya demen ning kene. demennya apa? Ning kene acara telung dina telung bengi urung bar. Kingke? Ning ke- Iya iya aku dhewe Masa? jan judul kingke telung dina. Kingker reokan. Dek ingi savana. Dek ben gajah-gajahan. Sesok enek neh. Kurang meriawi apa? Jaranan. Jaranan. Sesuke apa? Dongkrek. Urung sesuke apa? Apa? Nanggap plafon ya. Oh gak. Iki sing duwe iki tuan rumah iki usahane plafon. Dik. Oh ngono to. Iya. So, lah iki terapi ra di plafon gini ya. Bangkrut tadi bos. Pokoknya. Tapi gak aku lek ning kene iku icak-icik ngono. Aku ya Piye, pengen Dik? dudone kemampuanku ning kene aku. Dudah nih. Yo. Kowe iki ado-ado saka Ponorogo. Iya, kenalno aku, kenalno. Alah. Mesti urung roh, wong sak menembane urung roh jenenge Andri iki sapa? Jeneng wah alah. Wong sak menibane iku ora ngerti jenengmu, Dre. Nggih Pak Bu, nek sak menika naminipun Andre. Saking Ponorogo, tepuk tangan. Saking Ponorogo niki viral teng YouTube nyopet. Pit Andre. Viral teng YouTube apa? Kayak wong ki iso aja sembrono kok iso. Wong kok iso. Kowe iki lho dudone aku ki sing apik ngono lho. Sing apik piye? Iso. Ngene iki apa jenenge? Asisten bupati ngono lah. Dadake. Lah kok copet Rupane kaya botol kecap no iso asisten bupati kok iso. Lah kene iki rawon geng kok ada iso. Justice. Kok iso. Ayo saiki Iya ya, iso. Tak tunjuk. tunjukkan kemaluanmu. Kemampuan. Oh, kemampuan. Kok iso. Ayo. Nyapo. Lah wis suwi kok nggur salto siji njaluk tepuk tangan. Wong ki sangka karo tepuk tangan ki anane urung kenal. Delok AA. Oh, lungguh sik. Delok AA. Iya ya. Jale. Wong kok sembrono. Iya iso. Iya. Iki Iya ya. Iki nggih nimpal. Kok iso? Ayo. Deloken aku iki. Iya ya. Deloke. Lah rupamu koyo botol kecap. Sopo sing seneng karo kowe? Kowe kan kedelai Malika ning. Lah Malika kan ning manis aku. Bapak-bapak, ibu-ibu. Kalian support aku enggak? Wong sakmene bane iki ngerti endi sing bagus, endi sing elek. Makane kuwi
Wong iki bijine iki saka putihe, Dik. Api Prabu. Sip lho. Golek dhewe. Piye, Dik? Ambune piye? Iya ngene iki. Lah aku mbok hianati to tante. Kowe tak kecuk pisan iso. Lah aku gumun ket mau. Ya apa? Aku turun ning kene. Ngono iki jenenge cinta. Cinta piye? Ya apa? Dek ingin nggonku dek ingin kono ndelok reok to. Nah. Nang ngene balik stroke ya. Kuwi ayo gejala kok iso. Kok ayo diterone dhisik. Wah, dhewe iki urung patek kerja kok iso. Ayo. Ya. Hei, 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 ya, hei. Hei, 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 hei. Hey, hey, hey. Ya. Hop. Hey, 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 ya, hey. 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 Heri goblok ngono ya apa? Piye to, Dik? Lah aku ki njaluk sing kaya biasane lho. Piye? Bang dong tak delodeng ngono. Lah kok malah dlong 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 dlong. Arek malah kesetrum kok. Gejala stroke gitu. Kowe iki lho, aku ki njaluk dlang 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 delodeng ngono lho. Sik to. Sik iki sik kaku iki. Setruke sik urung kumat. Ayo. Ayo masih tarik. Dlong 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 tak dlong du entak Dang, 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 dong. Sik goblok iki ya kowe to, Dri. Kowe iki jalukmu piye? Dlong dlong dak cangkem bener. Cangkeme tewel bener. Delang, trok, delang. Gut. Wih. Ya. Kayak gong. Yo. Gong. Wow. Dang, dang, dang. Dang, kayak gong. Anu agak sih toknya repot ya, dang, dang barang lah. Dang, dang ini. Nah. Dang, dang, dang. Gong. Anu Ndri, sing angel iki to iku. Aku contohno aku ganggu atu-atu sing open rokok isin aku. Iso ganggu. Ana iso. Kok ganggu ngene iki ya iso. Wong kowe ya hus karo aku to iso. Pilih bener. Oh, kok nangis. Oh, tak contoni. Tak contoni wong iki nak. Kowe ngerti kok aku nangis nyapa? Nyapa? Luwe aku. Wonge bar nguntal kok iso. Tak contohno aja le. Tak contoni. Opo giro? Ayo tewel dipecat ayo. Lah ora iso ngono.
ngendang ora profesional. Lah iya. Butuh iki dlong-dlong telo glontung lho. Oper yo oper iki wene. Gak oleh Ora sana suruh ki nyapa. Yo, kau. Iki ada iso. Wong kene digojo ki ada iso. Alhamdulillah, Dik. Alhamdulillah. Adewe ning kene iki ditanggap. Ada kowe. Ada tuh saka Ponorogo Mas Kenji. Aku yang Nekane kono. aku. Iki aduh dhewe Bu perkenalkan namine Boy. Namine Boy. Rasa mbok kenal nih. Ya lah wis to. Aku ning kene wis kondang. Iya ya kondang maling to we. Nyopet. Kok iso. Perkenalkan kowe. Perkenalkan nama kula Andre Bu saking Ponorogo. Niki adoh Mas Kenji nanggap kula teng mriki wonge syukuran ngetok. Oh. Salah nih Pak. Bacok jenengmu. Mas Kenji budi ta niki? Mas Kenji budi? Niki. Ampun. Mas Kenji mriki Mas Kenji. Mriki. Endang mriki. Kuwi iki adoh-adoh kok kono kok kene. Monggo Mas Kenji ayo. Kene. Sini. Insyaallah. Kene. Sangu pora. Iso. Banyak sangu pora rene. Sangu ora. Kowe ngira sangoni ibumu to? Iki Ora disangoni Pak Bukmu. iki malah golek sangu kok Sangoni. Endi to? Kok Lah dhewe ku nek disangoni kok ya saking plafon kene. Kuwi iki saka Ponorogo ning kene aja ngisi-ngisi. Adewe iki ning kene golek seduluran. Sedulurmu Aja dhewe. njaluk dhuwit ae. Allah. 100 saya kene. Kowe barangnya nek iso. Adewe iki ning kene iki Bisa. ditanggap adoh-adoh. Ditanggapat Nyapo. ada. Iki nyapo iki kancaku iki nyapo iki. Iya. Lah urung Aku iki jane iki ning kowe iki rame nak adewe iki bendina awor. Kok iso mbok sangoni 10 100 renek. Ada. Iya. Oh, ora mentolo jane iki aku. Ya adalah. Kok iso? Ya. Iki ditungane dhisik Ya. acarane apa? Mas Kenji, Heeh. niki Bapak Ibu teng pundi kok piyambak teng mriku jenengan wau? Umroh. Ditungane Ya. dhisik iki Mas acarane Kenji, apa? nggih, acarane tasakuran sunatan Mas Kitanan Kenji. sunatan. Mas Kenji nggak ada hajat, mugi-mugi Mas Kenji bibar sunat niki tansah diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Mugi-mugi diparingi kesehatan. Amin. Panjang umur. Amin. Dadi anak sing soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Allahumma. Amin. Amin. Nek sekolah Cemet iki apa cemet? Kang cemet. Ya dah. Mas Ban. ya kowe wis Pinten ndongane. Kang cemet dilelasne ae. Malah kene mburi lho. Kenji diceluk kae. Kenji diceluk. Sing Ya diceluk dadake kuwi. kowe iki didongakne melurun. Iya. Gorene ora iso. Iki apa iki, Ji? Ya yang kondang kuning kok. Ya, kondang kuning. Iya. Iso. Tak jalok nek kondang kuning. Lah iki sing sunat iki apa iki jare? Nek iso. Lha iki sunat apa ora iki? Lah ngoyot ngono ning dalane nek iso. Ya iya to, nek iso. Ingat Kondang disunat kuning. ring ngoyot nek iso. Iki adike, iki mase. Oh iya, adek, jan jajan patut. Tuyul dan Mbak Yul. Kok iso? Iso. Semoga hajat masaan dia nyembiagai amin gak ada arang suatu apapun menyangun loh yo amin amin Oke. Diterima Mas Bang, diterima. Ora. Lihat wong iki. Sandra, 10 bengak-bengok to iki. Ora, aku ki ning kowe iki ya kanca kok iso. Kok wong kok. Sing
Si gadah hajat Mas Kenji. Mas Kenji, kingke nyebar nyangoni aku Mas Kenji. Mas Kenji matur suwun ya Mas Kenji. Ya Allah. Oleh 50.000 dene Mas. Mas 100.000 Mas gitu ada iso apa-apa. Wong ki sing sabar. Innallaha ma'as sabirin. Sabar terus. Sabar terus. Kowe jarimu pilih duit karo dulur to. Pilih dulur to ya. Lah aku rung mari omong lho. Lah piye? Pilih dulur sing duwe duit. Omong dhewe ya iso. Kowe wis disangoni Mas Kenji. Iso. Iki bapake apa ngerti kowe iki? Usahane plafon gapak anu kae lho. Masa usahane plafon gede? Usahane gedhi, Dik. Sangka ndi-ndi? Sangka Jepara, Amerika, Jepang. Aduh men Mas Bang. Kirim fotone. Oh, kirim foto. Kok iso? Aku ngenteni bapake iki. Endi ta? Bapake karo ibuke. Ya, ora wati ketok lho bapake karo ibuke. Wis to, adewe engko nek wis nyambut gawe, Hah? bapak karo ibuke lak metu. Iya ya. Sing Makane penting iki lho dongakno iki aku e. Iki nyapa? Kanca. Lho iki kurnyang. Ya, ya. Dah. Ya, ya. Cupli sih kon nyawar kok. Kok iso? Kok Kok anu mun yo nek ora gelem tak kekne segalong loro ngono. Kok ayo iki diterusne dhisik. Ayo. Makasih ya Mas Kenji. Ono. Ayo, Mas Kenji. Heri. Ayo. Iki gendongane akeh. Lah kok siji wis njaluk edrek tadi. Lah iya ta. Wong kok sing tuwek-tuwek urung njaluk kok kowe wis njaluk. Kowe iki lho nek iso. Wong kok Kene madhep rene sik, kene wong sik. salto urung patek salto. Lah iya to. Iki gandongan sing bedani sangka awake dhewe Mas Bang. Piye, Dik? Lah mosok sampur gawe apa jenenge? Apa iki? Kresek iki to, kresek ungu. Kresek dengkul kuwi. Sampur ungu. Lah iya to. Iki enek ae. Lah iya. Iso. Bocah kaya genjek ngono iso. Iso. Salto sing tenanan dhisik. Lah iya to arek iso. Dek ngono lek arep tanggapan, sesuk neh lekeke dicukur. Iso mruyu kaya tela lho. Kok iso? Iso. Wong ae. Ngono Ayo. wis suwani edrek iso. Ayo genti. Ganti kancane. Yo.
deh. Nah yo Lah setel. iya. Nah yo bendino awor anak. Setelan, Mas. Iso. Wong bendino digowan-gowoni ae ngono iso. Kok iso? Iki ayo gentenan iki. Yo. Yo, Jo. Ayo. Gentenan. Satu. Ya bener bro. Dadi wong iki jual mahal ngono iso. Wong kok iso ngerti duit kok iso anggere njaluk yu aku urung. Kowe urung ta? Piye? Kowe urung ta? Gue belum. Kalau di rono ya ada iso. Rono ya ada iso. Wong sing kari dhewe Allah ndang gintung Allah. Alah nyapon Enggak jarimu golek seduluran, kok ditampa? Lah nyapa dulur sing duwe duit tok goblok men tok iso. Wong kok iki dulurku tapi duwe duit, ya aku ya seneng ngene iki. Oh no, iso iki piye iki iso. Ingai bra. Lah kan engke omong kok. Jarane golek seduluran. Lah ke dulurku duwe duit. Nyala tekoni ya, dulurmu ya. Lah kowe iki dikeki ora? Kei. Berarti duwe duit tok goblok. Tapi kan engke kan omong golek seduluran. Tapi sing Nangis lo bang, nangis lo kowe, nangis lo. Anu rodok rono aja lagi. Rodok rono nek disimpan. Iso. Damangi wong iso apik kaya ngene. Niki napa baik Kenji? Nggih. Oh, sanes to? Sanes. Ya Allah. Sik to. Ya mosok wong-wong iki lho. Are piye to? Makane kuwi wong-wonge penontonnya nyaur mosok Pak Kenji ora isin. Lah iya to Pak Kenji ki nyanti to jan. Duwe plafon sak lopo. Lah iya to. Kenji ki. Iso. Masa Iya, aku ki jane ki ora patek njaluk, tapi umpama Ngono lho maksudku ki. umpama dikeki ya tak tampani nek ora ya Iya. alhamdulillah. Ya mergo nyapa ta Mas Bang. Nyapa. Lah wonge wis ngadakne 3 dina 3 bengi lho. 3 dina 3 bengi. Bang. Nyenengne anake. Nyenengne. Sing teko malah Pak Tua nakal teko neh. Apa? Iya. Tak setele podang kuning. Ya. Oke. Bar iki nyanyi ning kron ngono. Ijo. Awan koyo kowe iso. Podang kuning kowe. Jangan masuk Pak ya. Ayo.
cerit. Ndre, tak pengen aku. Ndre. Ndre. Carane piye? Pingkel lho, sing tresnoku mung si deluntung. Bang iya sing iso romantis, arek iso ndak-ndake didelok kaya masih contoh romantis. Wong-wong seneng, arek iso. Oh aku Arek iso. ganti aku Iya, ya. arek iso. Aku jalan ya. Sing romantis. Arek iso. Nyo. Ada romantis. Iya, arek iso. Heeh. Walah piye ta, Cak? Cak. Kabar. Tewel yo yo. Ngae ta, Cak, Cak. Ayo. Dua ketua lho iku. Gue sahar romantis karo iki. Aku arep romantis karo. Gue romantis karo iki. Iya. Lah kowe ra ngelingi. Nyapa? Sing nyompret lho. Saiki kene lho, Dik. Iya to. Wong nek wis ning kalangan kuwi, semua milik umum. Oh, ngono. Rasa mikir liya-liya. Oh, iya ngono ya. Wah, Ada ngono iso. lho. Oh iya. Woi. Berarti kudu totalitas. Totalitas. Madep ngulon Mas Ega, ayo. Kamen Ayo, Mas Heri. Mas. Ayo. Pak Tuan Akal. Ais. Pak Tuan Akal. Ayo men, tarik men. Hot. Hot. Hey, ho, hey. Wes
kelingan. Pak Mel ngajak les vokal tan kono iku. Dengan kang kadya mimpi metu nasab yeng katresnan ucapku sayang langgeng kelanggenan bring bisa kasempatan atau janji bring kasenyan. Masuk pal. Berarti nek wong romantis iso tari semut. Iso kabeh. Are jok. Stung sedading masuk pol. Tari semut. Jalukane tari semut. Iso. Balik. Balik. Aku ora iso romantis. Oh, iki gandenganmu kok. Oh. Wong masa aku ki jane iki romantis mari kowe lho nak nusi. Kok iso nyapo met iki nyapa bacok pisan. Masuk pol. Mas Bang, kayak dindom barang. Iya. Iki enek 20 dadak kira 18 kira loro. Ya iya. Iki ganongane kancane sik akeh. Iki konsalto dhisik. Yo, iki lho enek anu apa jenenge? Enek sing arep nyumbang barang. Yo. Saya diterone. Ayo, Mas. Opo neh kerine